Awas kontrol, awas saya Jibo. Awas. Nanti aja ya. Awas kontrol, awas saya Jibo. Awas dong. Inilah atraksi Minangkani Bapak Bayan Senggot ya kudu ades nyawer. Ora pokok. Yo dipiningani Mas apa?
mau coba Pak Polisi lagunya apa mau sijine urung? Oh, yen ing tawang. Ah, Nggih. yen ing tawang. Yen ing tawang ning dikoplo. Dikoplo ora apa-apa. Wis ora apa-apa mangkem. Barang mau ya wis cung. Mak wis dong, mak wae tak pasake putri mau jeng-jengane saka Mbah Polisi. Yen ing tawang ngerti mon pahit mau wis. Ora salaman karo Lik Sukir. Hai. Karo Wong Kusno. Monggo. Kalau mau Pak Pemimpin ngersakaken Timun Pahit yen ing tawang ana lintang. Lajeng ingkang ngersakaken Oh, Bubur Wuyo. Ah, pokoknya dipinangkani siji bangka siji. Yo, yen ing tawang dados so. Oh, layar dari Arab. Mas Delor no. Monggo Romo Kusno pinara. Yen engkau bangun nolita sahayu aku akan betamu marah mekot enak kosong bebas sok takok kawan kamu cantik-cantik kowe sahayu sumatok rasane ati lentang-lentang kere-kere lekas apres kabosodon Apa telur Iki ceritanya ngene lho, Priwe? sing ngopi ya kopine tumbe, Ah. sing kira-kirane biasane wedang putih panas, entek ya dijoki ra apa-apa. Yen ing tambang ana lintang cahayu rono kang sing ati narong sangat ratri lepas katene pola Ayo lo.
Bogor ditukar ning wong Jepang. Alhamdulillah rata kabeh. Playere 2000, tukang gonge 2000. Heeh, terus aku ya aja mung 2000. Yen ing tawang ngono. Pasti perang. Ya, kalau manut mau ngarep wong buri. Kok penutupan perahu layar konsep Bang Kliwir kayaknya mau request perahu layar. Ora aku mendengar kolur. Cengkoknya apik. Heeh. Aku ki tak
aku tak ngerti ana ada masalah iki ya ngono jebulane Masih bersama Turangga Satrio Mukil saking Latan Kaliwatu Bumi. Dipindah ya menang wae lho. 1 Kecamatan Godong Kabupaten Purworejo dalam acara Walimatul Tasyakur ulang tahun Mas. Pokoknya acara ulang tahun ya. Syukuran pokoknya Bali saka Jepang. Didukung sepenuhnya oleh Family Bakers, Ranisa Chicken, dan SM Audio Sound System. Di Roro Kidul, bahwa besok tanggal 15 di Kaderbang akan segera launching Sate Taichan, makanan khas Jakarta. Di posisinya di belakang rumah makan Muncul. Besok aku karo Mas Ega sing Beni. Rano, nantinya Rano Bubariah, Rano Miaya Bubariah. Launching tanggal 15 Sate Taichan. Yo cok, Roro Kidul. Aman. apa Ramzi Ayo, Turangga Satrio.